jenis Sinten? Kowe ora perlu ngerti aku sapa. Sing baku iki openan. Waalaikumsalam. Belum jadi langsung gue neng buri. Ibu tak rampung ke gawean iki sik ya. Nggih, Bu. Iya, apa Mel? Mireng soal gamelan mboten. Gamelan apa lho? Iki kok aneh-aneh wae. Ngapa Mel kemu, Bu? Mbok kemu, Pak. Jare krungu swara gamelan ki. Mel, Amel. Dalam, Pak. Arep melu mandi panjang langgar ora? Nggih, Pak. Kula tumut sekedhap. Wis kendang, cepet siap-siap, tak tunggu ning ngarepan. Nggih, Pak. Apa melu ini? Bukan, Pak. Gini, merasa berno-berno joget-joget arah dadi apa ini? Orang kisini-sini bapakmu, Mel. Pak, ojo kaya ngono kuwi. Mbok iya nek anak duwe kekarepan iki didukung. Sik penting kuwi apik lan positif. Sopo ngerti bakate anak kuwi sesuk migunani kanggone masyarakat, kanggone awake dhewe dadi wong tuwa. Kowe iki menengo wae. Iki dudu urusanmu. Amel kae tanggung jawabku. Aku iki lurah lho. Kuwi bawa ora tak jawab ngendi. Malah saiki Amel dadi penari kaya ngono. Kowe iki mikira. Amel kuwi yo anakku. Aku yo duwe tanggung jawab. Mendingnya lo jumbo ku sakarepe jenengan dhewe, gawe keputusan sakarepe dhewe.
jenengan sing kudu mikir kuwi. Kosek toh, aku tak takon kowe iki sapa lan putrane sapa, kok kayane lagi ngerti iki aku. Kula niku Amel, putrane Pak Lurah. Pak Lurah. Oh iya iya iya. Banjur tekamu mrene iki nduwe karep apa, Nduk? Kula niku badhe sinau babagan seni. Nanging bapak niku mboten marengke, niku kula pantun napa mboten. Sing jenenge seni kuwi ora ana sing kleru, Nduk. Seni kuwi babagan kaendahan. Perkara wong-wong kuwi arep duwe penemu, ya wis ben. Penemune dhewe-dhewe. Sing baku saiki kaya kowe mumpung isih enom. Neruske apa sing dadi perjuangane para pelaku seni, neruske seni tradisi supaya tetep lestari. Neng kula mangke wedi kangetan bapak, mangke kula didukani. Perkara bapakmu kuwi dadi urusanku. Saiki yen kowe pancen arep sinau seni, tetekno atimu, cergepno anggonmu sinau. Nggih, Pak, kula siap nyinani seni. Iki maksudnya piye iki? Anakku kepiye? Maksudnya anakku ora melu kepiye iki? Kosek, aja aja muring-muring dhisik to. Ora, kepiye? Maksudnya anakku, anakku Amel. Diamel. Heeh, kepiye? Dicari teko nggonku, dhek jare kepengin sinau babagan seni apa meneh babagan janggung. Mung pengin sinau. Ora iso ngono. Ora iso ngono. Perkara iki aja diomong kene-kene. Ora penak krungu-krungu akeh. Luwih becik saiki golek papan sing luwih kepenak kanggo ngobrol karo guru. Tahan emosi ninggi. Amel aja digawe wirang ning ngarepe wong akeh. Tenang wae. Aku iki wis ngerti. Apa sing apik kanggo anak Amel? Nggih. Wis to, wis. Ayo, ndang. Pak. Piye, Men? Kula mboten sah pentas nggih, Pak. Iki wonten bapak mirsani. Ora sah wedi. Iki rak pentas jangkrung iki mengono kowe to sing joget. Nek kowe ora gelem joget, sing arep joget sapa? Malah iki kudune nggo kesempatan kowe, iki wektumu. Mbuktekake karo bapakmu yen sejatine apa sing dipenggalih karo bapakmu kae ora bener. Yo. Nggih, Pak. Berseh dusun utawi rasul menika minangka wujud syukur kula lan panjenengan sedaya. Awet pinaringanipun rejeki saking Gusti Allah ing taun menika. Resik desane, resik atine akeh sedekahe. Amin. Jangrung krapyak nika wujud kula lan panjenengan sedaya
nguri-uri seni lan budaya. Len joget kaya adate, kaya pas latihan. Yo. Iya, Pak. Malah dukung kula niku. Padahal kalau wingi kula mboten diolehke. Kowe lagi ngerti to? Yen aku lan bapakmu kuwi kekancan. San. Jangrung biyen karo jangrung saiki kuwi beda. Nek jangrung biyen yo kowe dhewe ngerti, malah kowe dhewe tau lakoni. Aku ramah itu. Pokoke kowe dadi bapak seko anak sing kepengin nyinaoni babagan jangkruk. Yo, nek pancen ngono, tak cekel ngomonganmu. Wis percaya wae to. Bocah ora bakal. Yo. Iki, Pak. Bapak nggih dereng nate cerita kalih kula. Kula sapa iku? Sejatine kula lan bapakmu kuwi kancan. Wingi bapakmu ya wis tak kandhani werna-werna. Yo salah sijine sing tak kandhake marang kowe. Wis mulo sapa iku saiki ora ana meneh sing bakal mengingkui anggone nyinau lan nglestarekake seni lan budaya.